Komuli fil Jawahir ing dalam kitab Jawahir anil ashabi saking ulama-ulama sing podo bermadhab Syafi'i laya juzu itu mono maknane asli ya ora wenang gitu. Alah wenang opo? Wenang yang wiji. Laya juzu itu. Mau sampeyan nek omong ayo ora wenang lho, ndak ngono. Ora entuk lho kan lho. Ora entuk niki. Ora wenang niki ya. Ora entuk rokok, ora wenang rokok. Lah yo bahasa sing ngono-ngono kan ya dipahami aja. Laya juzura itu apa aklu samakin mangan iwak laut malihin kang asin to muliha kang dit asinake alias makan ikan asin greh ya greh cara kene aklu samakin malihin mangan iwak greh. Itu ikan asin dan greh dan sejenisnya. Walam yungza lan ora diilangi apa ma telek kotoran fi jawfi ka ana ing telai greh. Jauh jero weteng. Mosok wetenge greh ngono. Telai pitik telai. Ai minal mustaqdarati tegese saking pira-pira perkara kang dianggep kotor. Imam Komuli di dalam kitab Jawahir mengutip dawuh-dawuhipun ulama-ulama sebelum beliau yang sama-sama bermadhab Syafi'i. Ulama-ulama riyen memberikan pernyataan la juzu aku samakin malihin wala minza tumuriha wala minza ma fi jawfihi ay minal mustaqdarat. Tidak boleh memakan greh ikan asin yang kotorannya tidak dibersihkan. Yes, cara awake dhewe mangan greh kan jek ana taine ngono to. Iku janjane cara dhisik niku ora entuk. Laya jujur ndak itu. Wa dhahiruhu yang naik. Lafal laya juzu aklaiku mahmulun naqala. Jadi mahmulun lafal naqala. Wa naqala laya juzu ora oleh gitu. Aina qala tegese kutip sapa Imam Nawawi hadal lafdhu ikilah lafal la yajuzu wa qaluhu min mustaqdarat bayanun lima wa dhariruhu tawi jelase mana qalahu gampang ngomong la farqa rano perbedaan iku maujud baina kabiri dalam antarane iwak sing gedhe wa sahirihi lan iwak sing cilik. Ayo gedene sama, cilike sama lah ngoten to nggih. Benae iwak gedhe ya idhofah napa bayar. Gampang ngomong jelase ngeten. Kula jenengan mangan iwak laut, mbok iwak gedhe utawa iwak cilik, teri bahkan, gereh bahkan. Utawa iwak paus, iwak lele, iwak bandeng dan seterusnya kok ijek ana teleke niku gak oleh. Ndak. Lagi dakaro tetapi nih berarti nomor telake kudu dibuang. Ngoten Mas Yadi maksud dipangan sak teleke niku mboten itu ngoten ya. Di persisi. Lagi dakaro tetapi nih nutur. Nerangke sapa Syekhani Imam Rafi lan Imam Nawawi. Jawa zakat disahiri ento mangan iwak laut sing cilik greh ma'ama sartane telek
fi jawfi ka ana ing telehe sahir li usri tanqiyati ma krana angele bersihake telek fi ka ana ing jawfihi telehe napa telehe sahir. Tapi menurut Imam Rafi'i dan Imam Nawawi, beliau memberikan satu fatwa, satu pernyataan, nek mangan iwak asin sing cilik kaya dene greh, ma'ama fi jawfihi sekar bersamaan dengan kotorannya. Jadi mangan greh sak telek-teleke. Kremes ngono ae, pahit-pahit sithik biasane. Niku oleh nek doyan. Lah kok oleh ni usri tanqiyati mafi karena memang sangat sulitnya untuk membersihkan kotoran-kotoran yang ada di telehnya atau perutnya greh tersebut. Sehingga ini kita Imam Nawawi, Imam Rai olehlah untuk arman greh sak teleke monggo. Ma'ama jauh. Tapi nek Imam Qomuli dan menukil dari pendapat-pendapat imam dulu tidak boleh. Dia wae dhewe iki dia melu Imam Nawawi wis enak. Kok meneh nek napa menungso sakuse badha Imam Nawawi kaya wae dhewe niki nek ada perselisihan pendapat niku disarankan mengikuti Imam Nawawi karena beliau lebih kompeten. Apa kompeten ini? Lebih bisa diandalkan. Lebih wis. Lah iki kadang-kadang cok gayan gitu. Tapi ra ngerti maksude. Nek sing tak lakoni tambah. Ya Allah. Jadi lebih jos keilmiahane ke lebih matang. Nahune apa? Khususnya fakihnya lebih matang. Jadi mula ya wis mangreh sak taine. Nek kula tetep tak cuthiki. Jenengan mangreh sak taine monggo. Niki dakaru akis sahir. Saiki nak lele kan berarti wis gede gitu nggih. Tetep kudu di resiki taine lele. Wadhahiru wadhahiru ma tegese jelase pendapat nakal laukang nukil sapa Imam Qomuli ing ma fil jawahir la farqa fi adar min jawaz ing dalem ora entuke mangan napa iku mau iwak mbok gedhe mbok cilik sing jek ana teleke bena kabihi as-samak lagi dakaro terus wa al-haqqa lan madhake sapa Imam Nawawi fi Raudhah kang ana ing dalam kitab Raudhah al-jarud ing walang bidzalika kelamu kuno sama. Bahkan cara Imam Nawawi niku nggih ngukumi mangan walang sak teleke entuk. Nah, ning kitab Raudhah niku Raudhatul Talibin. Jadi nek Imam Qomuli ndak boleh mangreh man walang sak teleke. Kudu diresiki telekne nek Indah Nawawi menurut Imam Nawawi monggo-monggo. Sebab alasannya iku ni usritan kiati mafi mosok arep mangan kok dingkal ngene ora sabar. Itu arep mangan kon nguthi tai cilik telek napa niku? Walang telek greh kan kangelan beda nek ngresiki taine lele, ngresiki taine bandeng, ngresiki taine. Nah ini kan wis gampang, gitu nggih. Itu maka ada keharusan makanya niki yang dibahas dari atas aklu samakin mulihin mangan iwak asin alias greh endi iwak laut yang biasa diasinkan atau tidak diasinkan tapi justru lebih kecil daripada yang diasinkan kayak teri gitu nggih. Nah, teri kan lebih kecil daripada greh. Nah nek greh wingi ten napa meneh teri ngoten. Ma'afi jawfi qala fil Bujairami wa in kana senajan ono apa rasuhu pendapat kang sulesa iku najasatuhu najise kotoran mau. Tetap najis kotoran sing ono ing atau taine greh taine wangan iku tetep najise najis. Kaya iki ulat sing nggon buahan kan najis tetap najis ning nek kowe kolu mangan
bareng ya hukum najis ilang mergo angel yang bedakake, angel yang resiki. Nah ngoten. Niki cara kok cuthik dhewe malah najis. Kok pangan dhewe waduh dipangan dhewe kejamu to. Nah, beleke napa? Taine greh. Lho malah najis ndak boleh. Entuke mau nek dipangan bareng ma'ama jauh fihi, ma'ama fi jauh fihi. Kaya singgah wingi entuke singgah sing ana ing jambu, apel, kok pangan niku nek kok pangan bareng karo jambune karo apele, ora kok cuthiki kok goreng. Ya boleh. Oh, tai napa? Greh kok cuthiki kok kecampuran kopi. Ya ora oleh, kedawa pahit. Ya boleh. Pangan bareng monggo. Wa kamuskirin kembali ke muin. Wa kamuskirin lan contone perkara sing najis meneh kaya dene perkara sing mendewi memabukkan. Aisalihin tegese pantes lil iskari maring mabukake. Fadhahalas mongko termasuk apa al-qadratu termasuk dalam kategori muskir. Apa al-qadratu sak tetes minal muskiri ing dalem perkara sing mabukake. Maiin kang cuer kahamrin kaya dene arak. Waya utawi khamar iku al-muttakhadatu minuman kang di produksi nggih, produksi gawe produksi nggih. Kang digawe, kang diproduksi. Minal inabi saking persane anggur. Wa nabi denan kaya dene badhek tuwak. Wa huwa tanabit iku al-muttakhadhu. Minuman kang diproduksi digawe min ghairi saking sakliyane anggur. Bon, saiki wingi kan awit awal perkara sing najis ialah perkara yang dapat mencegah keabsahan salat. Kotor terus mencegah sah salat kaya dene napa wingi rausin, tai, meneh maitatin dan bangke. Terus saiki kamus dikirim kaya dene perkara sing memabukkan. Lah muskirin aisalihil iskar. Artinya pantas untuk bisa memabukkan. Artinya pantasku perkara itu mau memang asal muasale memang iso mabukake. Ora kok ora mabukake. Ngoten ya. Jadi dari awal perkara itu memang iso mabukake. Beda nek krana overdosis gitu. Kayak budrek. Ini kan memang ora iskar. Iskare mergo napa overdosis. Lah, karena soal iskar fadahrat al-qadrah minal muskir. Satu tetes pun itu juga masuk dalam kategori muskir. Jadi satu tetes khamr niku tetap najis. Kecipratan khamr pakaian kok disunat wis mboten sah. Tur muskir mau perkara sing mabukake mau isane dihukumi najis, sifat harus harus cair, berbentuk cair. Berarti nek jamit padat kental mboten najis. Contohnya napa? Arak. Arak niku najis. Karena napa? Siji muskir, loro mani. Nggih to nggih? Bendane wis cair, loro terus napa? Memabukkan. Sing diarani arak niku napa? Waya al-mutakhadatu minal inab. Yaitu minuman keras yang terbuat dari peresan anggur, saripati anggur. Wanabit dan sebagaimana tuak. Ya, tuak kan kadang-kadang di daerah Wetanan, Bluro, Tuban kan kata
Wa huwa al-mutakhadatu min ghairihi. Tuak niku nggih minuman yang memabukkan namun dibuat tidak dari anggur, dari lain-lain. Jadi kadar kemabukannya di bawah anggur, tapi kan tetap memabukkan. Jadi gliyenge niku lho. Cara sampeyan cintane itu belum cinta mati. Tapi kan wis cinta, nek wis cinta mesti gawe linggo menurut tenan. Oh enggak cinta, nggak mabuk cinta meskipun belum cinta mati, tetap jauh omong rapetek nyam. Jauh omong rapetek nyambung. Wong jauh omong ini pikirannya melayang-layang ke sana. Lu yakin? Lu perlu iso ngomong ini mereka nggih pelaku. Lu wong nek ora duweni rasa cinta malah berat to. Wong wek pangeran lan kowe kon cinta karo Kanjeng Nabi kon cinta karo padha-padha wong Islam kon cinta karo kon cinta. Nanti implementasinya berbeda-beda dan mana yang harus kita kembangkan cinta itu. Wah, implementasi kok pombo. Ngomong Pak wis. Penting ra meneng. Nang lulusan SD on gaya omong kayak ya implementasi. Kamu sekiranya lafal muskirin iku ma'tufun disambung atof diatofake disambung to ja'a zaidun wa amrun. Oh tergandeng, penggandengnya apa wau. Aidan hale malih ala karosin maring lafal rosin. Wa nganggo wau wa kan ngoten. Lah sekarang wandu berpikir, ojo nganti cundel, cerdaso. Ayo, kowe cerdaso. Ojo kok bantalan kitab tok. Kitab ge bantal ra kok pikir ge apa. Tapi wis api. Nonton nek cinta-cinta melo. Dadi kaya wong ki ora cewek dibeti tok, ora ditembak. Ya wis apik ana bibete. Tandane cinta wis ora libet ora nembak kapan rapine. Dari pertama libet sih di bantaran si ke gawa rene to sesuwe kowe. Bandur mikira saiki. Ma'ing apa faidatu i'adatil kafi utawi gunane baleni huruf kaf. Faidah guna. Faidah ya gunane. Fihi ing dalam lafal kamus kirim. Wa kamus kirim. Ya mas berpikir. Cewek yang nangis ini. Wa fi malan endam lafal qad lagu endam sadurunge kamus kirim. Berarti napa pi kamai tatin itu wa kamai tatin itu nggih wa kamai tatin wa basarin wa samakin wajarodin. Iki jam mikir nek ora mikir ra iso. Ra iso jam mikir ra iso. Wa fi malan indam lafal ba'dahu ing dalam sakwuse kamus kirim. Dan di dalam lafal yang setelahnya kamus kirim berarti ngarep rupain apa wakal bin wahin jirin wakakal bin wahin jirin. Niku jenengan kenangan kon mikir la apa diatofake kok huruf jar disebut terus. Padahal janjane kan tidak perlu kayak gitu ketika diatofkan tuh nggih. Redaksi lain harus diatofno ya cukup dengan huruf atof nanti maknanya mengikor. Kan ngoten. Misale ja'a rajulun kasyamsi. Wal qamari wong teko wong lanang sing kaya matahari
kaya rembulan, kaya kasamsi wal qamari wal ora kasamsi wakal qamari wakal. Terus kan tidak ada. Gitu. Niki nek jenengan rak mikir iki orang iso tidak akan menjangkau jangkauan pikiranmu. Kan biasanya ngono to ngene ngaji-ngaji nah. Contoh 1 juta bedah itu lho kuwi. Ya. Ya, ja'a rajulun. Nah, kasamsi wal qamari wal ghanami. Kafe kan dilainya be. Sing pertama tok. Lha iki setiap atau kok kafe disebut. Ada apa? Ngono ya. Ada apa? Uang turun ma faidatu i'adatil kaf fihi wa fima qabla wa fima ba'dahu. Ayo berpikirlah. Pecahkan apa rahasia di balik pengulangan huruf kaf yang ada pada muskirin, maitatin, rausin, kalbin. Coro redaksi awal nek kita mengikor pada aturan haum cukup karosid wa maitatin wa muskirin wa kalbin. Ngoten nggih. Niku dibalik napa? Sumadharo. Mongko jelas kanggone wong sing mikir. Jelas kanggone wong sing ora mikir ya ora jelas, mikir ora paham ya tambah semprot. Anau satu menit kelakuan. Iki jan nek kula jenengan gelem ngangen i anah niku jan cerdas dadi. Gelem mengikuti gayane lho. Makane kula membaca uploadan teng FB Maidai Banaji gitu, maca dereng. Pas masuk ning Mahat Ali gitu, jadi menceritakan sejarah napa Kiai Sara niku napa kok dadi handal khusus dalam ilmu Oke, termasuk yang dikagumi oleh Mbah Zubair ini kan pengarangnya kitab I'anah dimaca ana kok wong kok cerdas sih kaya ngene iki. Nah, ngoten. Muare marani ning Arab. Ya, marani ning Arab kepengin merguru langsung tapi tekan kono Syekh Bakar iku pun sido are merguru karo murid-murid. Mari Mbah Zubair kan nggih memang terkenal napa ngalim fikihnya menuruni gurune Kiai Mas Mambang gitu. Nah, niku Mbah Zubair niku sampai maca aneh lho wong kok cerdas sih kaya ngene. Niki mergo wong cerdas. Lho nek wong cerdas maca wong ora cerdas maca aneh ya lah padha wae angel mudeng. Lho, ya iki apa karo nek wong cerdas ketemu wong cerdas kan wah hebat saling mengaku. Nek ana wong cerdas kok ora diakoni berarti sing ora ngakoni ora cerdas. Lha kaya ana wali ketemu wali kan padha ngakoni, ana wali ketemu biasa wong biasa wae karena dia tidak tahu itu wali sebab apa dia ora wali. Jadi kula sampeyan nek gandrung karo I'anah berarti wis mulai cerdas. Amin. Summa dhara maqalul jelas. Apa ana usah temne kelakon iku lama kana. Ing dalam semangsane ana apa natsu najis iku anwaan. Pira-pira macem, pira-pira werna. Kullun lain kang utahi saben-saben werna iku ghairul akhir. Ora wernane najis sing liya. Fama moko utawi kotoran apa wae kharaja kang metu apa maminaja fi saking weteng karausi kaya dene tai wal bauli lan uyuh iku nain sak wernane najis wal maitatu utawi badan iku naun sak wernane najis meneh wal muskiru utawi perkara sing mabukake iku naun sak werna najis meneh. Nek wis ngono nasabah mongko sudahlah selayaknya. Pantas berarti selayaknya dan pena tulisi wae selayaknya. Jadi golek kamus ya ora ana bahasa nasabah kok selayaknya iki ora ana. Wis paling ya makna kuno ya pantes, nisbat semuanya selayaknya. Iki pikiranmu dadak kok. Kayak mesti apa ayu fasila yen to misah sapa Mbah Muin Mbah sing disarai Muin lho nggih apa nika Quratul Ain
kulana ing saben-saben macam najis anil akhari saking najis sing liya. Kowe najis nyera kok kowe najis ra mudeng. Yakin niku. Kula ing saben-saben roh anil akhari saking liya. Apa? Maknanya kitab ini perlu penghayatan, perlu daud, ilmu daudnya, ilmu balaghahnya main. Ini yo wis apal maknun juman ra ketung 300 kurang sithik. Maknun jebol juman huruf. Bi harfil jarri kelawan huruf jar. Nah, ngene lho, ora usah bingung. Oban bar kon mikir itu entuk dibedhekno. Nah, ra dibedheke awake dhewe diwas ora mudeng. Ayo pikiran. Sampeyan coba tak bedheki. Nopo ning kon rausin metatin muskirin kabin kok huruf kafe huruf jari diulang disebut kabeh. Ayo nopo padahal itu diatofno padahal sampeyan belajar nahwu ngene-ngene. Lah nanti jengking mencret diare ngetek obat ra cekel. Niki jan bayana jan ngejak berpikir hebat tenan iki. Sumadara annahu lamakan anaju anwa'an. Ngene lho ya. Kalau kita mau berpikir dari kemarin-kemarin, najis itu bukan hanya satu macam toh. Najis itu sekian macam. Ngono ya. Niki berpikir dari kemarin ke kemarin. Lah kulul ma'in ghairul akhar, sedangkan setiap macam najis itu tidak sama dengan macamnya najis yang lain. Benar najis iya, tapi najis warna dan setiap jenisnya tidak sama, berbeda, hukum berbeda jenisnya. Nah, kalau sudah demikian fama kharaja minal jaw karosi wal bali naon. Apapun yang keluar dari perut kayak dene uyuh, tai, seten karo Pak Saidun, duit, apa seperti makharaja. Nah, niku adalah salah satu macamnya najis. Wal maitah juga najis meneh. Nah, bangkai najis meneh. Wal muskerdun najis meneh, dan najisnya sudah lain bahasanya gitu loh ya. Lain caranya pun lain, sumbernya lain. Kalau sudah demikian meskipun podo-podo najis, ning warnanya sudah beda, macamnya sudah beda. Duduk permasalahannya, akar permasalahannya sudah beda. Nasabah infasinakunain anil akhor. Nah, maka sudah selayaknya dipisah antara najis satu dengan najis yang lainnya, tidak digandengkan. Beda nek jaa Zaidun wa Amrun, Umar bin Zaid teko. Kan podo-podo teko nih, hukumnya ya teko wis. Tapi ini macamnya wis beda. Maka di situ huruf atofnya tetap disebutkan, dan di situ biharfil jar. Huruf jari harus disebut layaknya nonton nasabah. Jadi seandainya tidak disebut yo sah-sah saja. Karosin wa maitatin wa muskirin wa kalbin. Tapi krono alasan iku mulai ya kulo nauin lebih josnya meneh nopo nek kafnya tetap disebut semua. Nah, iku wis tak mikir, kok ora mikir ora mudeng. Itu mulo mikir, dan kok direbut meneh. Mesti piye nek sekarang rebukan. Itu. Lha kok dimusyawarahno to. Dibuktikan ngene iki piye, aja nek ning kios to, ya dimusyawarah jebule turu. Fadahalas al-qatra minal muskir fil muskir tegese ing dalem perkara sing mabukno. Famin mongko utai huruf min kang ana lafal muskir. Jelaske aku nak manani dawu niku sampean maknani. Nek ra tau ngono ora jangkung. Famin mongko utai huruf min kang ana ing lafal minal muskir niku to nggih. Iku bimakna fi nganggo maknane huruf fi. Jadi mulai maknane fadakhalat mongko termasuk atau mlebu apa al-qatratu sak tetese minal satetes minal muskir ora kok saking muskir ndak, tapi dimain ing dalem muskir alias setetes pun itu tetap masuk kategori
muskir nek kok manani min. Nah niku ora paham. Wonten ya. Makane famin mongko utahe min tak ana lafal minal muskir iku bimakna fi nganggo makna ing dalem ora kok mau sangke. Paham nggih? Ya, nah iki nek diterus-teruske kok nahwu terus malah diam wis kuncati se. Wis itu nahwu piro ngene iki. Malah bingung. Orang mikir ya. Orang mikir. Ma'iin kahomrin. Ma'iin maknanya cuer berbentuk cair. Muskir sing dihukumi najis iku kudune berbentuk ma'ir cair. Lalu lafal ma'i niku sifatun jadi sifat li muskirin kangring lafal muskir. Wa fil wasfi lan iku tetep ing dalam wasf nifati bi kelawan ma'i isyaratun uta isyarah. Isyarah memberikan isyarat ila annal murada maring sak temene perkara atau maksud sing dikarepake bil muskiri lan lafal muskir huna ing dalem ikilah bab najis iku al muhdi lil akli iku al muhdi perkara sing iso ndadekake ketutupe akal muhdi kang nutupi lil akli maring akal la dusidati ora kok perkara kang duwe sifat keras al mutribati kang iso gawe fly. Fly bener. Fly ini apa? Amat gila, senang melayang-layang, ngomyang tanpa beban itu. Nggih Pak, bener. Fly bahasa saya iki. Ngefly. Mutribah. Senang wis kaya ora didosa ngono gitu Pak Irun ya. Pelaku dosa tidak merasa berdosa, lali dosa-dosa kabeh. Membuat girang fly. Wa ila lamun orang al-mudi lam yuhtaj mongko orang den butuhake apa muskir lil wasfi maring nyifati al-madkuri kan wis ditutur berarti nomor lafal ma'i ya. Li anna ma terasa temene apa wae fi kang dalem sidatun utawi ana sifat keras mutribatun kang iso ndadekake fly iku layak ora ana apa iku illa ma'ian angin perkara sing cuek. Jadi ma'i niku dadi sifati lafal muskir perkara yang memabukkan yang dihukumi najis niku kudune napa berbentuk cair. Nah, lafal ma'i niki menjadi sifat daripada muskir. Nah, wa fil wasfi la saiki muskir disifati nganggo ma'i niku memberikan isyarat. Nah ya. Memberikan isyarat anal murada bil muskir guna al muhtinil akli. Yang dimaksud dengan perkara yang memabukkan dalam hal ini adalah perkara yang bisa menutupi akal. Menutupi akal sehingga akal itu rasa mikir meneh jenenge ditutup beku akal itu tutup tidak bisa menjangkau tidak punya sinyal tidak iso kelebon pemikiran para fungsi ya. Jadi mula wong nek wis teler niku ra iso jak mikir gitu nggih wis teler ra iso jak mikir leres mboten iki apa ya do isin-isin arep takon Kang Soiman kok ndadani kok modal-modal. Wah, dene nek tau mampu. Nanti. Arah sengaja. Tapi bener-bener ra iso mikir ya. Mas boten Mas ekologi. Enten acara lek ngertos ekologi dene putih ten lho. Heeh. Iki ra boten kroso. Kau be. Boten kroso nggih. Mboten kroso. Mas iki boten kroso nek iki minuman keras. Heeh. Iki boten mabuk. Akalnya tak bisa mikir. Berarti sampean jaduk itu. Botol. Ini kira sengaja tak.
Tak sengaja mungkin. Gara-gara sampean ampuh iku. Ora semestinya kadang di nganu kancane kerjane kancane kan ya iso mabuk. Nah, untuk mau redaksi fikihnya, redaksi napa? I anakmu ini kan sholihin lil iskar. Nek alasannya enggak kan ra mabuk. Nah, kan akhirnya haram ra najis kan begitu. Guna al-mutilil akli yang dimaksud perkara yang bisa memabukkan di sini adalah perkara yang bisa menutup akal sehingga akal tidak berfungsi lagi. Kayak gini pintu nek ditutup ya ora iso fungsi game mlebu metu. Akal nek wis ketutup yang bisa menutup akal adalah minuman keras. Ini tidak bisa berpikir jernih, ora iso game mikir, ora iso game mlebu metu. Jadi sampean orang mabuk kok ora iso mikir berarti ya nazara mangzilatan muskir. La yusidah al-mutribah, bukan kok perkara yang keras yang bisa membuat fly. Padat, keras, enggak. Ngono ya. Sebab perkara sing iso gawe ngefly atau pikiran niku nek fly mbek ora iso mikir kan wis beda. Ah, iso melayang ijek. Mula nek wong kena sabu-sabu, kan pikiran tetep urip. Ora tutup ora beku ora mati, tapi malah menjangkau ke sana kemari yang tidak gitu nggih. Tapi nek wong wis teler ora iso. Ora iso menjangkau ke sana melayang ndak bisa. Ya wis. Ya bah aku dhewe ora alami kok. Ya memang gitulah. Coba niki makanya perlu pendekatan kepada orang yang nyabu, orang ini sangat hebatin dhisik lho ya. Diri sedemikian rupa. Jadi niki awake dhewe jajan dekati wong sing ahli sabu, wong sing ahli napa minum, terus istri piye wong minum ku jajane piye rasane? Apa yo mah. Terus dibuktikan, terus sabu-sabu berang piye. Nah, ini tugasnya Pak Khair nanti. Nah, itu. Wa illa lam yuhtas lil wasfil madkur. Nah, kalau yang dimaksud dalam muskir ini kok tidak perkara yang bisa menutupi akal, alias membuat akal buntu kayak iso mikir meneh, lam yuhtas lil wasfil madkur. Maka di sini tidak perlu lagi dibutuhkan pensifatan ma'i. Itu. Sebab nek sing semete muskir engko ya ana sidatil madrubah niku nggih muskir. Tapi kan sidatil mutribah niku kan ora mutilil akli kaya kecubung, kaya candu. Nah, ini kan tidak sampai menutup akal. Justru akal niku dibuka tapi napa tidak terarah. Melayang rata ngene roh langit 17. Orang goblok melewati batas, kan ngoten. Tanpa batas pikir justru. Nah, ini mungkin bahasa terbuainya. Jadi apa putus cinta janjane cewek yo pakai pesek. Tapi kan ratuan terus nyandu apa sabu-sabu. Ah kan cewek sing pakai pesek mau ke bawah dengan pikiran wah kita maju. Sumpah, orang kabeh diraba-raba kan gitu. Pikiran cewek itu lebih los. Nah, itu. Ya, kayak kantan lu bisa praktek ya. Orang itu sidik biasanya. Saya agak lah pengalaman nih. Peninggalan. Oh. Li'anna ma fi syiddatul mutribah la yakunu illa ma'yan. Karena pada dasarnya hal-hal keras, minuman keras yang terlalu membuat dindang, terlalu membuat kita mulai layak illa ma'yan, itu tidak ada kecuali perkara yang cair. Jadi saking dole nek perkara yang cair semuanya dole nanti malah ketutup, tidak fungsi sama sekali. Tapi nek nyandu cek ke fungsi. Jadi mula nek candu dan serat kan tidak dinamakan keras, yang dinamakan minuman keras kan tetap napa niku yo tua dan cair-cair niku.
Mau sampai tilung barang kan ngoten. Oh, mandi sih orang kapsul kan mandi sih cair. Ya podo-podo membuat redamnya demam, tapi efeknya dampaknya itu cepet sih cair, pasti cair. Podo-podo membuat fulai, tapi dampaknya itu udah saking kenceng nih. Nah, nanti mandek gerak tiba lempuru kehilangan kontrol. Siki awake dhewe ora ahli mabuk dijam. Angel kan bayari ngapit kok iya mbuh nek Pak Korun. Iki kudune napa kita mengadakan pendekatan kepada mereka-mereka. Ya piye ya sing sudah tobat-tobat kuwi terutama nggih terus dikorek. Jamu ya. Wa fil Bujairami lan iku tetep ing dalam kitab Bujairami naklan haling kutip an mimra nasahu. Al-ibratu utai tafsirane atau keterangane. Bikoni klan anane muskir iku ma'an benda cair au jamid atau benda beku bihalatin iskari iku ing dalam tingkah atau keadaan pas mabukake. Fal jamidu mengko benda sing beku hala iskari ing dalam pas keadaan mabukake iku tahirun suci. Wal ma'iu utai perkara sing cair benda cair hala iskari ing dalam pas mabukake iku najisun hukume najis wa ing kana senajan to ana apa iskaru fi askari indal asale iskar iku jamidan iku benda sing beku. Nah, al ibroh bikonihi ma'an au jamidan bihalatin iskar. Tafsirane perkara yang mabukkan itu cair atau beku itu dilihat dalam pas keadaan memabukkannya. Jadi pas mabuk, pas dikonsumsi itu ya, pas dikonsumsi niku cair apa beku. Itu bukan kok sebelum dikonsumsi, ngono ya. Kan ono benda cair dibekukan, bisa toh? Benda beku dicairkan, bukan itu. Bukan sebelum dikonsumsi, bukan sebelum ditelan, tapi pas masuk ning nggon mulut niku dalam keadaan cair napa beku. Kalau dalam keadaan cair berarti najis. Kalau dalam keadaan beku berarti napa suci. Bendane lho ya. Yes. Fal jamidu hala iskari tahirun. Oleh sebab itu benda yang tidak cair ketika pas memabukkan suci. Jadi jenengan ono kecubung beku nggih. Hasus napa hasis, ganja, terus pil koplo. Lah pil koplo niku kan beku mboten. Hala iskari ketika dikonsumsi wis beku berarti hukumnya suci. Jadi perkara suci iku durung tentu halal dikonsumsi. Nek perkara najis sudah pasti haram dikonsumsi. Gitu. Wal ma'i hala iskarihi nasun, sedangkan perkara yang mencair ketika dikonsumsi, ketika memabukkan itu hukumnya najis meskipun wa ikana fi asli jamidan, meskipun tadinya jamin. Nah, misalnya sing dhisik gunane jamin apa? Oh, terus cair jamin. Misalnya pil koplo. Orang langsung dilek tapi dadak diudep gitu nggih. Biasanya kan diudep. Nah, itu terus dadi najis, kecipratan pun najis. Tapi kalau dalam kondisi cek berbentuk pil, nah niku kok saiki ya ora apa-apa. Ndase kok tekan kene kan. Sangat. Wa ya homer arak niku napa sih al mutakhadhah minat ibadina.
Itu minuman keras yang dibuat dari perasan anggur. Ai annal khamra tegese satu meneh arak iya ya khamar iku al mutahaddatu. Minuman keras yang digawe min asyiril inabi sange perasan anggur. Hada utaiki anal khamra yang mutakhadha minan asyiril inab iku bi'tibari haqiqatiha iku kelawan pertimbangan napa utawa penafsiran hakikat atau arti kelawan penafsiran arti sebenarnya khamr al-lughawiyati kang kelawan pengertian menurut bahasa kan bungso bahasa pengertian menurut bahasa wa amma bi tibari haqiqati anapun utai tafsirane arti sebenarnya khamar asyariyati kang menurut pengertiane agama bahaya mangkote khamar iku kullu muskirin saben-saben perkara sing mabukake walau min nabi ditamri senajan toh saking badheke kurma persane to intisarine napa kurma awil qasabi uta tebu awil asali uta gula al ghairiha uta sakliyane nabi ditamri sak terus li khabarin krana ana dawuhe kanjeng nabi kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram kullu muskirin uta saben-saben perkara sing mabukake iku khamrun jenenge arak wa kullu khamrin utai kabeh perkara sing jenenge arak iku haram hukume haram dikonsumsi. Nah, saiki pengertian daripada arak adalah al-muttakhadha hiya al-muttakhadha min asiril inab, yaitu minuman keras yang dibuat dari persanyaan anggur. Nah, minuman keras yang kata-kata minuman keras yang dibuat dari anggur itu bi'tibari haqiqati al-lughawiyah, yaitu penafsiran artis khamar menurut bahasa. Nek menurut bahasa ngoten niku. Dadi nek wis ngono sakliyane apa yang diperas dari anggur tidak dikatakan khamar. Nek wis ngono ora najis. Nek menurut bahasa to nggih, kayak najis menurut bahasa ini, menurut syara kan ngeten. Sedangkan wa amma bi tibari haqiqati asyariyah pengertian napa niku khamar menurut agama adalah kullu muskirin, setiap perkara yang memabukkan. Jadi mu ini ono memisahkan waya al mutakhadhah min ibab wa nabit wa huwa al mutakhad min ghairihi niku karena melihat definisi lughawiyah, definisi bahasa. Nek definisi syarak nabit iki wis masuk khamar. Ngoten nggih. Niki diperinci karo Mbah Muin. Nek menurut agama khamar niku nggih semua perkara yang memabukkan, apapun itu bahan dasarnya, apapun itu proses pembuatannya, yang penting memabukkan. Nah niku napa dihukumi dikategorikan khamar. Nek menurut bahasa kategori khamar adalah melihat bahan dasarnya. Nek bahan dasar ngoten niku. Bahan dasar niku kok anggur berarti khamar. Bahan dasar kok dudu anggur berarti nabit. Ya. Itu menurut pengertian bahasa. Nek menurut agama ndak kulo muskirin haramun. Nah, jadi nek menurut bahasa mula walau min nabi dil qamri, meskipun napa niku muskir tadi perkara yang mabukkan terbuat dari badeke atau tuaknya kurma. Janjane nek menurut bahasa tuaknya kurma tidak bisa dikatakan khamar kan ngoten. Sebab al-khamar al-mutakhadhah minal inab. Sakliyane kuwi sing memabukkan wabih dikatakan nabi. Nah ngoten to tuak. Whisky dan seterusnya itu masuk dalam kategori itu tuak.
awil kosobi atau tebu. Intisari tebu niku juga bisa nanti diproses bisa memabukkan bahan dasarnya. Gula ataupun yang lainnya lah, semua apa yang bisa diproses menjadi hal yang memabukkan niku cara pengertian agama berarti dadi jenenge khamar. Karena kanjeng Nabi dawuh kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Semua yang memabukkan itu namanya khamar dan semua khamar itu namanya haram. Kalau ini dipertahankan dengan pengertian khamar al-mutahadhah minal inab, berarti tuak, berarti whisky dan seterusnya yang memabukkan selain dari bahan bakar, dari bahan bakunya dari anggur niku berarti halal kan ngoten gitu nggih. Sepanjang bahan bakar bahan dasarnya tidak dari anggur niku halal meskipun memabukkan. Nek dipahami khamar niku menurut bahasa. Nek menurut agama ndak, semua perkara yang memabukkan apapun itu bahan dasarnya itu dikatakan khamar, sehingga apapun yang memabukkan itu hukumnya haram dikonsumsi. Lah wong wedok kemarin mabuk. Cari lain lho. Itu haram ora? Lho kan sing mengkonsumsi kan batinmu bukan ilatmu gitu nggih. Tapi kalau wong wedok ini menjadikan kalau mabuk sampai lupa yang lain-lain juga haram. Lupa Gusti Allah, lupa apa-apa. Makanya yang patut dicintai yang pertama Gusti Allah, setelah itu Rasulullah, setelah itu baru yang lain-lain. Makan haram ya. Coklat iki. Walau tenabit wa qalu an-nabit al-mutadhamin ghairul inabi tegesa liyane anggur kazabib kaya dene anggur sing kering. Jadi nek inab niku anggur yang masih seger, zabib niku anggur yang sudah dikeringkan. Niku diperas. Nah, niku pun masuk kategori nabi. Dituang. Wa kharaja lan kejaba bil ma'i kelawan dawuh ma'i itu mau kan muskirin ma'i. Nah apa nahwul banji sejenisnya kecubung, jenis kecubung. Wal hasisi lan suket kang mendemi. Napa kecubung berarti nggih kecubung terus rumput yang memabukkan. Apa ganja nggih? Cimeng. Sapa lah sing mabuk godhong-godhongan sing marai mabuk. Wal ufyun lan ufyun. Napa watak guru lan suci napa niku. Wa kharaja bil ma'i nawil banji wal khas dan mengecualikan dengan kata ma'i adalah sejenisnya kecubung, sejenisnya suket rumput yang memabukkan ganja. Ninggal yang lain-lain niku wal ufyun tegese ufyun candu wa juzatil tib lan polo sing wangi wal ambar lan wangen-wangen minyak wangi wa za'faron lan za'faron fahadihi mengko utai ikilah napa bunjun banji hasis seterusnya kulluha yaskapin hadi iku tahiratun hukum suci li anna karena sak temene niku banji sak teruse iku jamidatun benda sing beku padat kental wa ingkana sanajan ono apa kulluha iku yuhramuddin haramake wa ingkana sanajan ono iku yuhramuddin haramake apa tanawul qadari ya mengkonsumsi kira-kirane kadar al-muskri kang mabukake minha saking napa banji dan hasis sak teruse. Ini kan berbicara najis. Berbicara najis selain memabukkan niku kudu sifatnya mencair. Oleh sebab itu kalau ono perkara sing memabukkan tapi beku kaya dene kecubung, kaya dene hasis ganja, kaya dene candu wis napa meneh cimeng dan seterusnya lah niku hukume suci meskipun toh haram dikonsumsi. Jadi perkara yang suci niku belum tentu
haram dikonsumsi. Perkara yang suci belum tentu haram dikonsumsi. Tapi perkara yang najis sudah pasti haram dikonsumsi. Benar ya? Semari perkara sing suci ana kalane haram dikonsumsi, ana kalane halal dikonsumsi. Ini nek perkara najis sudah pasti haram dikonsumsi. Perkara suci sing diharam dikonsumsi ya kaya watu, ya wong pakane krikil. Nah, sepal ini kan suci. Haram karena nilai mandorot. Nah, kayak niki ganja dan seterusnya itu nggih perkara suci haram dikonsumsi karena juga ada mandorot di iskarit akli mau. Jadi perkara sing haram dikonsumsi kan karena ada termasuk membahayakan akal, membahayakan badan dan seterusnya tadi kok. Wa tadhuru lan bisa suci apa khamrun arak takhallalas kang dadi cokak apa khamr binafsiya klan awak dhewe ne khamr dengan sendirinya min ghairi musahabati ainin, artine tanpa bebarengan kahanan atau benda ajnabiyatin kang liya lahan gede khamr. Wa illam tu'asir senajan ora berdampak atau nglabeti alias berdampak apa ain fitahlili indran dadekake cokak memproses cokak kahasotin kaya dene krikil. Ini jangan ngotak-ngatik hal yang bukan berarti. Wa tadhuru khamrun takhallalat binafsiha min ghairi musahabati ainin asnabiyatin laha. Dan arak itu bisa menjadi suci dengan catatan berubah menjadi cokak dengan sendirinya, tanpa artinya tanpa perubahan cokak tadi tanpa disertai dengan benda yang lain. Jadi murni malah jadi cokak dewi. Ono arak murni malah jadi cokak dewi tanpa disertai campuran yang lain, niku iso hukume suci dan halal dikonsumsi. Wa in lam tu'assir fi tahlil kahasah, meskipun benda yang lain yang dicampurkan dengan cokak tadi tidak berdampak pemprosesan cokak kados dene krikil. Misalnya ono arak arep diproses dadi cokak diwadahi terus wadah mau ono krikile, meskipun krikil itu tidak berdampak menjadikan apa cokak, tetap tidak bisa mengakibatkan cokak tadi tidak suci. Kudune diwadahi murni tidak ada campuran yang lain. Nah, itu ya. Dan niku anae watak huru. Bahwa mengkotai qaluhu wa tadhuru khamron iku mustasna dan jabake min qalim saing dawuh ulama wala yadhuru rupane dawuh wala yadhuru najsul aini. Wala yadhuru lan ora najis apa lan ora bisa suci apa najsul aini najis kahanan. Nah, dulu ulama niku ngendika nek ana benda najis itu tidak bisa suci. Apapun benda najis gak iso rabuk najis, belek najis, tai najis, kuyon najis kok dicireng kodaya ben suci ndak bisa. Niku ainun al-aini iku wis kahanan bendane niku pun najis dari awal kan ngoten. Niku la yadhuru. Nih maka ini kaidah yang dibuat oleh ulama akhirnya dengan kata-kata tadhuru khamrun niki berarti dikecualikan dari kata-kata sing al-ainu najsun layat huru. Oh ternyata ono ain atau benda yang najis bisa suci nopo hammer dengan catatan nopo malah jadi cokak secara sendirian. Wa inna ma taharat ain pestine dadi suci apa khamr bitakhalluli kelawan dadi cokak malah dadi cokak
iku bitakhalluli kelawan sebab malah dadi cokak li anna ilatan najasah karena sak temene sebab kenajasane khamr wa tahrimi lan sebab keharamane khamr iku al iskaru oleh mabukake wa qazala lan teman-teman ilang apa iskar walihili ittikhadil khalilan krana halale memproduksi nggih bahasanya kan memproduksi gawe produser berarti pembuat memproduksi ojo ngalap nih kita khoda kok ngalap ya wis ora paham walihi bi ittihadil khalilan krana halale itu bolehnya memproduksi cokak isma'an kelawan sepakate ulama huwa kang utawi khal cokak iku masbukun didisi bitaham muriklan oleh dadi arak holiban ing dalam akeh-akeh kejadian proses falau lam yadhur mongko lamun ora suci apa cokak la ta'adzara mongko nyeti angel apa hilluhu halale cokak wa haruman haram apa ittikhadhu gawe cokak. Nah, iki inna matarat bitakhallul khamar itu bisa suci dengan sebab berubah menjadi cokak. Kok iso ngono? Kok iso nek khamar berubah menjadi cokak kok iso dadi suci hukum iki piye? Li anna ilatan najasah wa tahrim al-iskar. Karena penyebabnya khamar diharamkan dikonsumsi dan dan dihukumi najis itu adalah iskar. Karena khamar itu memabukkan. Gara-gara memabukkan, khamar itu dihukumi najis dan dihukumi haram untuk dikonsumsi. Nah, sedangkan ketika sudah menjadi cokak, waqad zala, ya sifat memabukkan tadi sudah hilang. Orang ana cokak kok mabukno, gitu nggih. Nah, nek wis ora mabukno, berarti ya ora najis, ya ora haram. Paham nggih? Khamr dihukumi halal dan najis gara-gara memabuk. Kalau sudah berubah menjadi cokak niku ora mabuke. Dan nek ora mabuke berarti ya ora najis, ora haram. Karena sebab haram dan najisnya sudah hilang. Walihili ittihadil khalli, dan karena bolehnya memproduksi cokak ijma'an, dan para ulama sepakat boleh memproduksi cokak gawe bakso, gawe opo dan seterus bumbu bakso nggih ono cokake tambah seger niku ulama wis sepakat boleh. Nah, wa masbukun bitahmuri holiban, pada umumnya proses pembuatan atau produksi cokak niku terlebih dahulu dari napa? Khamar. Pertama saka badek dari khamar didiamkan dari khamar didiamkan jadi untuk dari badek langsung ke cokak niku sangat sulit. Ya, sangat sulit. Maka ghaliban. Nah, dengan demikian boleh saja menjadi suci. Nih orang teori ini awake dhewe tidak jadi produsen. Jadi kok dipraktekin. Apa meneh Pak Saidin kan biasanya belajar kimia, kok dipraktekin Pak. Jenengan kan alat-alat iso tuku. Nggih. Alat iso iki praktekin kudu praktekin. Alat iso tuku dan seneng itu kok ngene piye? Sebab iki enten iki. Falam Falau lam yadur la ta'adzara hillu wa hurma ittikhadhu. Kalau cokak itu tidak dihukumi suci, maka ya kesulitan untuk tidak mungkin halal konsumsi. Gara-gara halal ya napa berarti suci. Wa hurma ittikhadhu. Kalau tidak halal dikonsumsi berarti ya haram untuk memproduksi. Karena boleh mengkonsumsi, boleh memproduksi, berarti cokak niku napa hukume suci meskipun melalui proses khamar dulu, tapi dengan catatan terjadinya peralihan dari khamar ke cokak niku tanpa ada napa
sangkut paut atau campuran hal-hal lain, bener-bener murni. Cara cerdas itu bener-bener murni, ora jiplakan. Ngono ya. Hebat kan ngoten. Kowe iso nunduk cewek itu bener-bener murni, ora ana bantuan kanca-kanca. Wah kan hebat. Tapi nek cewek ayu, nek cewek ana ya sama saja. Karena ini hebate anu ten. Wakat yasiru iki sing mabuk njur ngantuk. Ngantuk iku dulure mabuk. Wakat yasiru lan terkadang jadi. Bisa saja terjadi. Kot itu kadang-kadang berarti bisa saja. Apa asiru perasaan anggur? Iku kholan dadi cokak min hori ayas mikahu saking tanpa disiihu ing cokak apa taat apa tahamurun dadi arak fisana sati suaren ing dalem telu pira-pira cara. Bisa saja terjadi perasaan anggur itu menjadi cokak tanpa terlebih dahulu menjadi arak. Teorinya 3 cara. Nah ini monggo. 3 cara. Piye gawe cokak sing tanpa melalui arak? Ada 3 cara. Dipraktek kok blojo anggur Pak Saidun. Ame sing dijut agak. Blojo anggur dipraktekke. Ya apa ge mabuk. Loh. Loh ini dia diajari produser loh ya. Jadi produser loh. Enggak, nek mau kan goliban. Wa mas bukun bitahamuri wa iban. Kebanyakan proses cokak itu melalui arak. Saiki ono iso, apa iso nggih cokak tanpa arak pun iso. Carane 3. Nah. Ini Pak Khairul. Iki berarti sampean itu ngaji iki kon dadi bos cokak. Lho cokak kan juga menghasilkan nggih waris payu. Monggo diproduksi terus dipasarno. Ento iki digawe nek gawe arake kan haram, gawe cokake diwarai gawe arake diwarai cuma arak haram, cokak halal. Wis nggih bos dadi bos cokak. Dua salah suwi 3 iku mau. Iku ayu soba yen to disoake apa asir. Nanti anggur diperes itu, diambil airnya, terus dituangkan fidani indal wadah. Al muta'alliqati kang melekat kantil bil kholi kelawan cokak. Akibat daripada cara ayusobba fidani al muta'alliqah bil khol, akibat dari corong itu mana ya? Fayang kolibu. Nah ini buah hasil proses mongko dadi balik atau berubah apa mafidani apa perkara sing ada perasaan anggur sing ana ing jero wadah mau nggih apa perasaan anggur sing kok wadahi kholan ing cokak. Lho niki nggih. Cara pertama membuat cokak tanpa harus melalui proses arak 1. Ayusobba fidani al-muta'alliqah bil khalli. Perasaan anggur cukup ini itu diwadahi terus didampingkan dengan cokak. Muta'alliqah kantil. Manane ngeten. Umpamane baskom gede. Itu, jadi kok dipraktekke wae. Baskom gede. Diwadahi napa? Diisi cokak wis dadi. Terus sampean meres anggur diwadahi gelas. Gelas mau dilebokke ning nggon baskom sing gedhe sing ana cokake. Itu. Ayusobba fidani al-muta'alliqah bil khali. Ana wadah kok wadahi kok iseni peresan anggur wadahi mau di kantilake karo cokak. Berarti kan ini wadah yang peresan anggur ini bersentuhan langsung dengan cokak ya. Berarti contohnya biasanya apa? Baskom. Untuk ukuran kecil lah, skala kecil gitu contoh. Baskom diseni cokak sih. Terus nggo gelas diseni peresan
anggur ditaruh ning kono jebret kan tanpa campur karo karo napa cokak ana pemisahane sik to nggih. Lah niki nanti iso ketularan dadi cokak. Nek wis ngene kan tanpa ada proses dari arak melewati proses arak dulu to nggih. Paham nggak nih? Menjadi cokak gara-gara dijejerno cokak, ora kok langsung orang dadak berubah menjadi arak persan anggur wae ya. Yes, ini satu cara. Saniha, cara yang kedua utai kaping loro salasa iku ayu soba yen to disoake alai ngatasi asir apa alai asir alai ngatasi asir apa kholun cokak aksaru kang akeh minggu timbang saking asir al musawin to madani lahu maring asir fayasiru mongko dadi apa ajemu kuwabeh asir lan khol sing dicampur iku kholan dadi cokak. Cara yang kedua gawe cokak tanpa harus melalui proses arak dhisik langsung cokak. Niku cokak mbek perasan anggur kok campur. Memang kan dipisah to nggih. Saiki dicampur. Tapi kadar ukurane dipadake to luwih akeh cokake. Misale perasan anggur sak gelas, cokake sak gelas dicampur. Utawa luwih akeh cokake. Anggur sak gelas setengah atau sak gelas cokake sak gelas setengah. Niku nanti akan berproses langsung ke cokak. Nanti caranya jok-jok gitu ya. Tidak harus arak. Salisuha, cara yang ketiga iku antajar rodayen to diprotoli apa habbatun inabi biji-bijiane anggur min anati di saking piro-piro dompolane anggur. Tuku anggur terus dipritini satu satu ya, engko tuku anggur dipotoli siji-siji. Nah, cukup dipotoli wa yumla'ulan dikebaki apa dan wadah minggu saking inap. Terus gawe wadah gelas terus toples dikebaki anggur sing wis dipotoli men. Ya, kebak catatan kebak wa yutayanu lan dileleti apa dileleti napa niku dileleti endut apa raksu pucuke wadah. Terus ujung wadah yang sudah dipenuhi anggur tadi anggur sing diproses dileleti endut ngono kuwi suwe-suwe ya iso dadi napa cokak dengan sendirinya tanpa harus berproses lebih dahulu menjadi arak. Nah, ini tiga teori untuk membuat cokak tanpa melalui proses arak. Semoga manfaat barokah. Al-Fatihah.